haillahirromanroahim Wasa di suhalan utawi kang kaping nana me sitahhi kuantukmina yentang manaken siro Bil Qdari kalawan papasten Khiri tee bagusekodar washarhi lan aane kodar Minallahhi ta'ala saking Allah ta'ala <kulawus> ngandika sopo alfasani Imam al-fasani wa maknal imani lan uta maknana iman bihi kalawan Qdar iku anta takqiday yang tannek kakan siroanallah ta'ala yang satu Allah ta'ala ta iku qdaro masti akan Allah al- Khiro inka bagusan wasyaro lan kealaan qoblaholkil halqiing dalam sadure nga mele makhlukku waanna Jami alkaat tilan satu nesakabeh piro-piro barang kangg wujud Ikubi qdo illai tetap kalawan qdo Allah qarilan qadadar Allah walan utawi Allahiku muridun Ka ngarapakan laha kedewe ka inat wayak filan cukup opuaqaunnekadaken jazimun Ka mantap bidali kaalan mangkono mangkono qddarol Khiro wasyaro hanya min biburhanin saking orang nono ngajenengaken dalil wa so Abdullahhini Sayid Abdullah almurgini al Wal imanulan utawi iman Bil Qdari kalawan Qdar Iku wauta iman kalawan Qdar iku atas diku am beneraken. punya Bi biaan nama sekalawan satu hune barang kanak kangng wujud yama wamalan barang yakunnu Kang bakal wujud Yama iku bitak diriman Teap kalawan tak diretat yakulu Kang ucap Yamanlisaiyi ke dewesa wijji wijji kun fayakun ing lafat kun fayakun Ku ono siro fayak kunu mangka ono yase Khairon hale kangng bagus aus Sharron atau Kang ala nafan Kang manfaat audoron atau Kang Madarat huwan. punya Kang manis a muron atau kangng pahit wokola la nunganndika sopoan nabiys Shallallahu Alaihi Wasallam Kulus syin utaaban-saaban sawwijikubi qodoin p kalawan kodok woqa dari lan Qadadar hatal ajuuzi malah-malah apaswal kaisi lan cerdas akalileh us ngada sopohan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam la yukmin orang nonno iman sopo Abdul Abdi sawwiji bilai kalan Allah hatay yuk Minna malah-malah iman ya Abdul Bil Qadaari kalawan Qadadar Khiri tegas sebaguse Qadadar wasyarilan aani Qadadar rawwu ngadi us ngariwaya takakan hadis sopo atur mudi Imam atur mudi